Nyangking nopo Mbak Eni? Nyangking kirik. Yuk kita yuk pas ya. Maaf ora men guyon lho. Ora perkara guyon mbok sing rondo nemen meneh ana. Apa? Batang kirik. Iku kan rondo Wis kirik dadi batang. Nah, saiki gak ono batang kirik. Lah kene ya. Diri-cari Mas Yana lho. Yo gini. Wah, masih yo mentem jamur letong yo milih iki, Pak. Apa yo terus gelem sing wedok iki? Carane. Gelem kok. Carane ati apotas dareng gleleng. Kok iso karo Nek perkara ayu, perkara enom, Heeh. niku menang Dik Lila. Heeh. Ning nek perkara anget menang Eni. Kok iso? Lho niki ndok bebek mawon mateng lho dikempit. Matur nuwun. Alhamdulillah. Assalamualaikum ya ahli kubur. Liyane. Wong iki kabeh iki bakale mati, ngono aja. Dadi kita sok gojekan tentang kematian iki ora perkara tabu. Ning wong urip mesti bakale mati, mula supaya tidak takut menghadapi kematian, sering-seringlah berdiskusi tentang mati. Oh, ngono. Ora perkara wedi mati. Kancaku sore mau do ngopi ngomongno mati malah wong loro bablas mati tenan. Oke, dadi nek perkara mati iki ya wajib ning aja saiki. Oh. Tanggapan jek akeh tanggungan pirang-pirang. Maneman lho ATM wis kadung diseni terus mati. Malam yang berbahagia sowan ana ing ngarsane warga Kecamatan Ngawen. Wah, iki mau tak kira rumah sakit nanggap wayang, Mas. Lah kene iki rutin pendak tahun lho Jo wayangan. Nggih, ning kula Wiwit taun 1820. kok barengane Jenderal Sudirman. Kowe rene iki ping pira? Nembe ping 3. Telu alhamdulillah. Sing pisanan dodol. Iya. Nomor 2 wayangan, nomor 3 bengi niki. Nggih. Mengucapkan napa dateng warga Ngawen sing mengeti ulang tahun kamardikan RI ke-79 begitu meriahnya malam hari ini. Nusantara maju. Nusantara baru, Indonesia maju. Tetap menjadi negara yang adil dan makmur. Amin. Ngono ae Mas. Iki mau alhamdulillah bar magrib mau suntik vitamin, suntik matane, suntik tangane. Kowe lara apa? Lho, niki kula keadaan lara tapi sakniki pun sehat. Sehat kok napa bayaran ora? Urung. Masa? Urung. Lho wis tak titipke sul iki. Lah sul malah mbuh ning ndi parane. Tak takoni kowe Mas ketoke kowe kok ngono kok ndang nyampe bar apa ora muni ngono. Yo nyampe kok yo. Sul kuwatir rugi kok. Ya kok nak kira-kira ora ngantek bar sing separo ya kayak masjid amalno. Bengi niki luar biasa Pak Igit. Setiap tahun awake dhewe wayangan teng daerah Ngawen. Winginane teng mriko Kunduran terus niki teng mriki penonton tetep luar biasa. Nggih. Niki nuwun sewu kanca-kanca sing do nembe opnam nggih ya melok gending-gending niki wau dadi melok do sehat Pak. Oh, do sehat meneh. Do sehat meneh. Matur nuwun dateng Pak Camat, Pak Muhammad Zainuri. Sugeng dalu Pak Camat. Endi piyayine ndi? Mbah mantuk kabeh kok Pak. Sugeng dalu Pak Camat, Pak Lurah sak Kecamatan Ngawen. Lurah iki sing endi kok mantuk kabeh. Ketok undang-undangane ning lurah nek lagi ndaftar ngentekno barang berah ya Mas. Nggih matur nuwun Mas Imron, Ketua Praja Ngawen, Lurah Imron, Trembul. Mbah nuwun. Walah ana sing sapa model kaya nganggo hansip tapi bocah rondo embuh iku mau ngetutno aku terus saya Pak. Aku wis mari kok Bro aja tutno aku ngono. Deknen melu terus melu ae. Bro sepurane aku wis mari aku ngono. Lho iki ra larene neh. Lho, Kek anu le bobok ning sor truk iki wis ngono. Jare momok buntel kresek. Lah ucul kok Mas. Siap Dan. Aku entek sapi papat di entek telu ramah-rimari. Sing penting sehat. Iya. Kancaku pure-pure ora dikesel parkir segala kendaraan angger sing muni kon parkir. Iya. Urung bener entuke ndeleh kon mateni. Walah. Siap-siap Pak Igit. Pokoknya ini luar biasa mohon napa jangkem kok angel kabeh. Mulane kuwi nek duwe lambe iki aja merongos. Dikepras sithik men ketok ganteng no ya. Nggih Mas, wong sing didol ki merongose. Bar asar ora merongos tak jebloke cendhela kok Mas. Dadi
wong iki dadi rai iki dinikmati saja. Disyukuri saja. Wong bentuk rai dienggo tandha jenenge wong beda-beda. Dadi umpama kae lho ngateman, kae lho darmisih, kae lho yatun, beda-beda tok. Nek masalah rasa gulu mengisor padha. Oh iya. Sing bedake mung rai ya. Rai gulu mengisor padha. Mulane bojomu saiki ya perawatan, raine dibersihkan, terus rambutnya direbonding. Wong jenenge wae bojone dagelan kondang Mas Jolang. Mulane bojone saiki berai, pendak dina ning salon. Nggih, saiki nek ra ope nganggo santen, Mas. Men kulit kenceng. Kulit kenceng. Gek turu saiki plastik diobong terus templek-templekno nang bathuk kae. Rambut direbonding tak jak ndelok karnaval malah bermasalah. Duh, rambut direbonding dienggo nonton karnaval bermasalah piye? Tak goncekke rambutnya melebat-lebat malah nyangkut truk parkir. Aku sing prono, motorku teko karo GE cementel ning spion. Lho Dik, kowe keri ngono. Itu berarti kurang menikmati, kurang bersyukur. Apa bersyukur lemu ajeng diet tak penging, ora sah Dik. Lemu diet ra usum, apik lemu. Oh ngono ya, Ja. Iya tukokno springbed ideran kae iso ngendelong tengah. Springbed sing isine kerdus tok kae. Nggih. Kowe ya tuku ngono kae. Tuku iku salah satu romantis untuk rumah tangga nek ra sampean nek ra percaya tuku wae. Masa? Lho. Engko anggere nek ora sing lanang purik nek sing wedok purik sampean ke turu ning pinggir engko nglilir rak nglumpuk neh. Iki purik nikmat. sing lanang ning pinggir, sing wedok ning pinggir. Lah jenengan nglilir kok ora wis dadi siji meneh, ngendelong ning tengah kok. Oh, mergo kasure dekok. Kasure dekok. Lho jenengan nek gak percaya tuku sing murahan. Dik inge tawane 2,5 juta keneke 450. Kuwi sing mung ban karet karo kerdus tok kuwi. Nggih. Iya. Seminggu gak tak turoni lawang tak buka tak resi mbek bojoku isine ban karet ambekan mbah apa ae ngono kuwi. Gumbal. Bu, kasur kita romantis dibadhok tikus ngono. Rapopo tuku neh ngono ana wong ngider. Nggih, sembah nuwun dalu menika nggih nganu Mas Jolang, dalu menika diberkahi presiden senior Blora Buyati, tepuk tangan Buyati menika. Luar biasa. Riyen nggih momong kula nyindeni kula. Nggih, kula nggih dimong Buyati yo kula anggar purik nggih dimiki yo. Ayo iki pokoke nadane iki nek sinom iki ngene, nek grandel iki ngene Buyati riyen ngaten. Ning jaman semonten tesih orjenan kula nggih Bu nggih. Oh nggih. Matur nuwun satu lagu sik ya, Ja. Nggih. Satu lagu sik Slendro, engko bar iki lagi nyuwun berkahi Pak Camat karo Pak Kades munggah panggung. Nggih kedah Pak Kades do munggah panggung nderekke Pak Camat. Nggih, satu lagu sik. Coba presiden sing Made in Blora sik. Sinten? Mbak Eni no. Bu Yuyun nggih mekten Blora. Nggih, Mbak Eni sik. Mbak Eni Wulandari. Jumeneng Mbak Eni. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Karbu rasa itu nabuhi kudangan kok selentemane kok meleset terus iki. Gongmo. Kok gongji. Gongmo, Dik. Niku saking semangate. Saking semangate apa ya ditunggoni Buyati iku. Malam hari ini ditunggoni bidadari Buyati, Budiana. Ya. Dalu Mbak Eni. Dalu Mbak Limbu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Jalan Mbak Eni, Jo. Pirang-pirang dino izin. Nggih, kabar transmigrasi. Nggih. Bar golek klopo sawit. Klopo sawit. Yo klopo sawit. Nggih. Ning Kalimantan pirang dino nika Yayang? Yayang to saiki. Aku tidak berubah. Pacarmu ta Jo biyen? Riyen. Pirang tahun gandeng karo Mbak Eni? Hubungan hampir 3 tahun ya Yang ya. Kurang lebih. Sadurunge gandeng karo Pak Nur karo kowe sik. Nggih. Ya Allah, bejo apa Pak Nur kok tilase Jo? Lah Pak Nur iku ganteng tapi ra patek teliti kok. Ora patek teliti piye lho?
Lah kowe iki wis dienggo wong pira kok dik nen gelem iki lho. 3 tahun karo kowe. Nggih. Mergo gak nyawang rupa, Mas. Dadi niku cinta sejati ya ngono kuwi. Iya, cinta. Wis entek akeh kowe jo karo Mbak Eni. Lho, kawit emper, ruang tengah, kiwan niku kula muntek kabeh. Weh, lah kiwan kamar mandine Mbak Eni iki biyen urung apik kaya saiki ngono. Alah, dik wonge ayu ketok sebok brewok. Oh, kok Apane sing brewok? Aku rondodok kae ngono kok. Kiye, Kiye kiwane iki ki ngaron jembaran reka lemah ki lho, Mas. Oh, cara kuno. Iki tradisional Tradisional. nika. Gek seglangse diubengke ning wit gedang diubengke ngono kae. Nek mlebu piye, Mas? Aku mlebu buka lawang jegret terus balik Iya. ngene nyentelno neh ngene. Cek eling ae lho. Ana watu iteme nggo kosokan. Alang-alang teng kiwane Eni. Alang-alang nggih. Jerone apa sini? Ngaron. Ngaron ana iwake. Enek iwake enek lumute gek kula ajeng pipis lagi tak uculi lelene melok. Ya mergo ngerti kancane kuwi mau. Ndak ra iso bedakno lele tenanan mbek teruna lele iki Kan beda. padha duwe sungute. Lah sungute teruna lele rak beda to. Lah piye? Rondo akeh. Ning bare gandeng karo kowe 3 tahun wis mau bangun keramik. Nggih. Omahe ya Matur nuwun keramik. ya Mas ya. Aku bae wangi. Ya kudu ngono wong sayang. Heeh. Kula pas sijik nukang ning musola, Eni nggih omahe kula keramik nggih. Alhamdulillah. Kok ragati. Kok ragati, tapi nggih engko nek wis tak keramik lawange tutup ae ya, Dik. Iya ngoten. Lah sebabnya apa berarti keramik kok ditutup? Lah sing kula keramik ngisore lawang tok, Mas. Lho ki entuk keramik kok ngendi? Turahan kok musola. Oh ya wong arep ngewangi kok ya mau turahan Ra lho. apa-apa, wong Tapi ya aku malah seneng kok nek ora mbok keramik kabeh. Lah ngoten. Kan aku gak repot lek pipis. Iya, nek pipis piye sayang biasane? Ndodok iso kok. Iya, untur-untur do mendem ya ora. Terus tak Nek cekeri. gebyuran. Ketok kaya wong kuno banget. Lho nggih kula karo Eni niku kuno kok. Kuno kok. Lah lho susu mundi to, En? Susu yo nang ngarep to. Iki punuk masa punuk to. apa? Lah ndekne 1,5 juta berarti aku ngemut gegeri. Lah kowe iki mendem ora 1,5 juta ngemut geger. Senengane iku lho, iki ora nyawang-nyawang kok mendem. Lah mulahane kok ora ana apane ngono kok alus kabeh. kok ora ono nok-nok Lah aneh. iya geger to. Wong kaya Eni iki. Ngene yo mbok demoki terus kok. Lah aku ya mergo sing tak seneng ya iki. Walah. Aku iki nek ketemu jenengan iki ya Iya, bahagia toh. Ya, pol. Nek mau jare adem panas, iya. artis-katisen. Ketemu awakmu terus dadi ndredeg. Kok ndredeg? Saking sayangku mbek cintaku. Tenane. Digandreng no. Gelem tak gandrung. Ya gelem. Apa lho sing ora gelem nek karo sampean. CLBK. Apa wi? Cinta lama Tumbuh kembali. bersemi kembali. Bersemi kembali. Oh iya. Wah, diambung barang. Sing bayar iki aku bayar ora wani mak-mak demok ngambungi kowe sembrono. Lho dalang kok iri. Nek sinden iki jatahe dagelan mong dalang duwe jatah dhewe. Lah jatahku apa? Gedebok. Mulus lho Pak niku putih. Iya putih nggone Eni ireng ya. Kok hooh to piye to? Ya mak sanggulmu ki lho ireng. Iya. Gandrungan sayang. Nadian. Podang kuning sik. Senembang sapa? Awakmu sik. Aku sik. Kok terus aku embe-embe mau mbok pewarani terus. Terus Diambung tenan. Nadian. Nadian wujud temong peksi. ngopo Mbak? Kupingku timut. Iki lho Neranya kowe. lambemu iki kok dawa-dawa ngene to. Koke. Anggi ku ape ngambung mlatimu ku Lah ngambung mlanthi lambene. untuku sing jablas ya. Kok iso tekan kuping. Mbok ngono ku meneng ae terai pertama keri suwe-suwe ora. Wis manut wae. Ayo dirangkul karo aku. Mesrane. Nyangking nopo Mbak Eni? Nyangking kirik. Ya kita iya pas ya. Maaf ora men guyon lho. Ora perkara guyon mbok sing rondo
nemen meneh ana. Apa? Batang kirik. Iku kan rondo set Wis kirik dadi batang. nah. Saiki gak ono batang kirek. Lah Mas. kene ya. Dirica-rica Mas Yana lho. Yo gede pejo, gede Pak ini digandeng wis sing nembang. Anu. Alus manis tur mrek asik. Hati. Gawa napa Mas Jolang? Ajeng dandake magicom, Mbak. Sinden padake magicom. Lah bunder kok, bunder. Ki nek bunder ngene iki kan Piye? Piye? Pas to? Wah semane. Pas. pokoke dalang nek iki dina digawek sing rondo iri. Kok rada iri. Lah keke wenang bayari ora wenang ndemeki. Sampean malah iso mangku ngene. Iya. Tapi nek lungguh sing tenang. Lah iki wis tenang lho, sak plekno ngene. Iya, kowe plek nggonku sing plengakan. Apane? Apane sing plengakan? Raiku lho, lah pleke kok pas kene aku yo rena-rene to. Lho. Ora percaya. Dibaleni neh. Alah rai ajur ora nekat rauman. Bejo nasibmu ya. Kandhane. Kalah rai menang nasib. Kowe tetep Mbak Eni, upama tak goleke sinden siji neh. Sinten? Lho, upamane Mbak Lila. Ayo Lil. Anu ngadeg sik. Kenapa? Ngadeg sik. Aku wis penak ngene. Kok penak dengkulku mblusuk iki lho. Kok kaya jerumen gene Mbak Eni? Jarike Mbak Eni. Kebaya niku le, kebaya. Ora Mbak Eni jen ono Mbak Lila. Upama padha legane kowe milih Lila apa Mbak Eni? Wah, lah masih yo mentem jamur letong yo milih iki, Pak. Apa ya terus gelem sing wedok iki? Carane. Gelem kok. Carane ati apotas dareng gleleng. Kok iso karo Nek perkara ayu, perkara enom, Heeh. niku menang Dik Lila. Heeh. Ning nek perkara anget menang Eni. Kok iso? Lho niki ndok bebek mawon mateng lho dikempit. Ndek iki ndokem tak kempet kisut ya Mas ya. Wong tak kongkon 5 menit malah suwengi kok. Lah aku keturun kok. Kok dadi nglembreh ngono kok. Iso dadi Oh, kisut kabeh. Coba Lila nembang Lil. Kok guyur retindok to, Nduk? Nggih ndok bebek niku. Oh iya ndok bebek. Kok iso nglembre carane piye lho, Om? Engko tak WA. Alah. Kowe aja takok sing ndok iku ya, Nduk ya. Bahaya iku nek ning gurune UGD we. Ayo Lil. Apik iki. Suara cah wedok ki nek urung tau dices luwih bening nggih Mas. Oh, ngono ya. Kok urung tau dices sih? Isih ori. Oh, ngono. Urung tau dices iki wis tek ces pira we? Kok iso entek ces pira lho? Lah anakmu Lho kan ces ora sida ngono kok. ya Allah wong ngantek ndelep ngono kok iso. Jiro lu pira saiki putrane jenengan pira? 3. Telu rak wis dices telu awakmu urung diblas ya. Sok kapan-kapan nek wis pinter wis kondang nggih golek bojo rasa kesusu. Ngono ya, Mas. Cah angop-angop pirang-pirang kok. Digatekno nduk tuture mbahmu. Nggih, Kong. Buyut. Buyut. Niki mbok aja cemburu kok ya. Aku ora cemburu kok. Wis genah kok wis karo putune ya. Mosok cemburu karo putune. Iya. Nggih, Uti. Oh, saiki ana putu lah iso lali ya, Nduk ya. Putu ya doyan ya. Nek pas lali wong lali ki tukarane dihukumno gelem. Wong-wong lali kok. Oh, mbae samber gelap. Ora sah ngono kok ya. Bacot endi mau saiki genten dirimu ya. Apik-apikno kaya putuku ya. Alah. Iki Jare bukan ngapik-apik. maksudnya ki deme ki sing feminim seorang sinden. Kok kaya waroke barongan. Nah. Goleki si podang
ngentekno dhuwit kas sekolahan ya ngene iki lho Mas. Kas sekolahan piro? Lah kae nek do sekolah kae nyatane do kuliah kae rak ya dienggo nembang to latihane. Lila. Telas kene. Soale Wajahe teng mriki. Raine ning dhuwur. iya rai ning dhuwur soale nak wong Panjenengan ndi lho? aja lali-lali asal usul mulane wong Jawa titahe wong Jawa iki mesti andap lan asor monggo Dik Lila lho Raine ning kene. ngisor ya rai kok Rai apa? rai lok kaya Oh, penak ya nanonane Iba bunga hinga tiku Cikruk bareng ya nyanding bisa menika kadang-kadang seniman Sriwati sak Bluro ya do mlumpuk Mbak Eni. Nggih. Kanca-kanca barongan dalang-dalang cilik Nggih. ana Viko sak rate sak kanca wis dobar to iki mau rate tukul wah lah komplit aja. komplit Digarap tayub cara Bluro. wah cocok niki wau sing kanca-kanca permadani nggih mungkin ajeng nderek nayu Pak iki Oh nggih. Mumpung Mas Ndoyi rawuh. ah wis tak batin iki engko methi gamelane rapate apik ana ndoyi Aja ngono kuwi lho Malah pepunden rempek lho. Mas. pepunden Pepunden. kok kaya danyang pepunden Lho wis semeleh kok dhek kok. Semeleh turu kok ora semeleh. Mas Podang kuning buka saking kiblat Mas Ndoyi. eh, Coba kayak apa? kok njaba mas suarane kok ora penak jebule ana ndoyi to Lambemu. Aja sia-sia ngono. Mas. iya la kibot Coba dites sik dijejak. Yo nek bener nek ora. Rada budek dhek. Kan rindu kan. Cah Banjar iso nyekel kiblat. Cecek nganggo tungkak lho. Lah, nadane sakmono ae. Nadane kuwi ae. Coba segari kan sik. Lah, Alah. lah. Kok kaya Bengawan Solo. Sesuk ning Palestina le gua ajar titis. Ngawur bocah sing urip arep nggo bedil-bedilan. Mangkel aku kok. Ku nek purek neh ra mangkat lho engko. Ora mangkat dhek tetep payah ora tau ndek dhuwit kok. Ngarani kok bener kowe iki. Ora mangkat ping 3 ngumbahi anduk ngono kok. Yo podang kuning buka saking Mas Ndoyi Mas. Soalan ning
dangdut ke Mas Rangga. Lungguh so, lungguh. Udut sik ngombe. Matur nuwun. Anggere dangdut kowe kudu ndang lungguh. Nggih, Pak. Soale nek kowe melu joget ngelek-eleki pemandangan. Nggih. Ya ta. Pemandangane dadi elek kaya ana apane ngono. Kaya ono Pak, ya? gronone. Nggih, nggih, nggih. Ah, seneng aku. Ndoyik wis rontok roh nada. Nggih. Terus pundi niki macane? Menika para kadang-kadang kepala desa Kecamatan Ngawen katur minggu kali Bapak Camat. Nggih. Mandat saka Mas Imron wi aku, Lurah Trembul karo Bu Lurah Trembul, Mbak Puri. Mbak Puri. Engko ya kudu nembang Mbak Puri. Nggih, tombol kangen. Itu apa? Itu. Nah. Iku Presiden Cakraningrat angkatan 45 kuwi. Walah. Lho, Pak Lurah Trembul iso kepencut gandeng karo Bu Lurah ya mergo ngeterke nyinden Cakraningrat. Nggih. Dadi sejarahe Cakraningrat ngentuke jodoh pirang-pirang. Nggih, percaya nek niku. Dadi ngetar-ngeterke terus suwe-suwe duwe rasa tresno. Nah. Kula biyen nggih Mbak ngono. Puri Purbaningrum. Ngetar-ngeterna cah barongan aku terseneng. Ngono ya nggih. Seneng barok. Nyuwun berkahipun. Ndoyik iki miwiti ngendang terus ditinggal minggat. Doyi nek ketoke wis ora ape melu aja ngetok lah, ya. Omonganem ketoke kok padha karo batine kanca-kanca. Iku nek ndek. Wah, sing nyelentem guyune banter iki. Terus Ndoyik ngetongi kepelan. Ngombe. Alah. Oh nggih. Aduh. Cobi pundake jenengan demek ketemu ya bener. Alah. Sing meking meri. Miyoto. Miyoto kok miyoto. Pundake ditemek terus kowe iso. Iya. Mbak Puri Purbaningrum. Nggih. Satu lagu aja, Mbak. Nggih. Kanca-kanca kangen kan. Pripun cocok nggih? Cocok. Reuni karo Niki wau pamundhutane kanca-kanca lurah Pak Sekcam Mbak Puri kapure nembang. kuwi apa kuwi? Oh ya. Monggo Mbak Puri, please deh. Disiarke Sigit Channel men do pirsa bahwa Bu Lurah itu seniwati kondang. Bu Puri Purbaningrum biyen pesindene Satrio Laras, Mas Entus Susmono. Weh,
Terus Cakraningrat, Mas Sigit Haryanto. Mulane anggere ana bulurah ya anggere ana lomba-lomba Mars PKK Mbak Puri nomor 1. Ayo mergo. Suarane. Monggo Bu Puri. Torok torok torok. Monggo. Monggo Mbak Puri. Suwe ora jamu. Jamu godhong Pari. terus Suwe ora ketemu temu pisan karo Bu Puri. aduh suwe ora jamu jamu godhong telo suwe ora ketemu temu pisan tambah lemo ning ketok subur tambah cantik lho Bu Puri kamu daripada kurusan ketok nek makmur ketok Mas Imron ngopeni tenanan. Nggih, sugeng dalu Pak Igit. Nggih kangen mboten kali Cakraningrat? Kangen banget. Alhamdulillah. Dalu niki napa reoni nggih. Re kembali. Reoni, re kembali. Uni itu berkumpul. Uni berkumpul kembali. Berkumpul kembali. Nek reformasi, Reformasi, re re kembali. Formasi tatanan. Iya. Nggih. Kalau reboisasi. Nah, apa itu? Re kembali boisasi itu penghijauan. Oh, Penghijauan nggih. sing ijo. Kalau satu lagi Bon Mas Jun. Napa? Kalau remason. Nah, re kembali son iku panas. Nek ora percaya leletke mripate jolan. Isih hafal lah dekne banyolanku biyen. Paketan karo Puri yo ngene iki. Nggih. Nggih Pak Igit. Nyun berkahipun Bu Lurah nggih. Nggih. Wah, jenengan ku tambah laris ra tau omah. Nggih. Dalam- Tambah laris ra tau omah. Alhamdulillah. Wayang gamelan son apa nih? Omah mau? digawe Panggung. bendino. Panggung, teratak, Sendok kurus. yoga, sinden, garwa, dibeto teng griya kantun napa, Pak? Omah Kantun pancen magicom gitu. ora masak aku ning omah. Nggih nggih. Nggih. Bu Puri Nggih. kelingan mboten derek Cakraningrat pinten tahun ngenten kelingan mboten? 2013 sampai 2016. 3 tahun. Keren. 4 tahun lebih. Oh, 4 tahun. Lebih malah. Wah, jenengan rekul Yes. hitungannya kerasan nih. Seketika luar biasa menjadi apa nggih? Seniwati. Termasuk menjadi inspirasi untuk Mas Adi. Lagunya Tidak apa-apa. kuwi apa kuwi nggih Bu Puri nggih? Aduh, kuat ora ya? Pak? Kuat ya, coba. Lagu karya Nggih. Mbah Cokro Warsito Ngayogyakarta. Izin nggih Pak Camat, Ibu Camat. Nggih. Tesih bareng lenggah Ibu Kapolsek, sedaya warga masyarakat Blora khususnya Kecamatan Ngawen, mugi-mugi tansah pinaringan sehat, panjang umur sedaya, berkah rezekinipun nggih. Yo, saiki pinter pidato. Saiki iso sambutan. Biyen sambutane pirang-pirang. Saiki iso sambutan. Lagune kuwi apa kuwi Bu Lurah Trembul, Bu Puri Dewi Purbaningrum. Dados. Ya Mbak Ati. Oh, nyuwun kanca Pak Igit. Nyuwun kanca. Karo Mbak Ima, Mbak Ima. Apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja dekorasi kaya dekorasi negarane rugi piye mas piye iya menang ngetene kuwi Sukses untuk Mbak Puri Purbaningrum. Ya, ya.
tepuk tangan untuk Bu Lurah Trembul. Wah. Kula melu ternyuh nangis kelingan masa lalu nggih Mbak Puri nggih. Seneng banget Mbak Puri. Nangise nika wedi nek lali saire. Ora. Dekne terus teringat masa rekosone mbiyen. Nggih. Ya terus iso bahasa Indonesia bareng kaya Puri. Mbiyen Puri tugasnya itu apa itu? Oh bunga melati. Terus pripun Mbak Puri kae? Yang Selalu ku puji, janganlah korupsi. Terus? Karena korupsi negara yang rugi. Gimana Mas? Gimana? Ya begitu. Ya ngono kuwi Laling, ya. petok-petok ngono begitu-begitu jadi petok-petok. Biyen tak jak keliling nang Amerika Latin ning Uruguay. Nggih Mbak. Iya. Wah, Sejarah. ternyata Pak Lurah untuk seneng Oh, jenengane iya. perkara begitu. Iya. bareng ketemu Pak Lurah petak-petok. Sukses selalu untuk Bu Lurah. Makasih nggih Bu Lurah, Bu Doa Puri. yang sama buat Pak Sige, Amin. terus sekeluarga, ya, Makasih, juga makasih. Jakarta semoga sehat selalu, bahagia, rukun dan bahagia. Pelak-pelak. Nem luro. Lu jiro. Ini yang masih melekat di hati konco-konco Cakraningrat. Angger Bu Puri bar nembang penutupannya mesti iki. Nungslet terus ngantuk. Nggih. Nggih. Ya ora apa-apa, kenang-kenangan itu di masa lalu sampai masa apapun itu tetap oke. Nggih. Terima kasih, sukses juga untuk semuanya, Bu Lurah ya. Dari kanca-kanca sehat seger waras. Amin. Tahun depan di Trembol ya Pak. Siap. Terima kasih untuk Bu Puri Purbaningrum. Tepuk tangan. Nem loro. Ya. Makasih Bu Puri Purbaningrum, hebat-hebat luar biasa lho. Aduh. Oh, terakhirnya ngeten to. Sing marai Pak Imron kedanan ya perkara nem loro wi ro Terus ngeten-ngeten to Pak Lurah. nem jirolu pi. Makasih luar biasa, sukses selalu. Nggih. Wis Bu Puri anakku saiki papat wis gede-gede Bu Puri. Wow, sing nomor loro gedene wis sak sampean. Rencana jeng damel meleh. Ora, pabrik wis tak tutup. Lah arep tak gawe neh, bojoku pabrike tutup. Terus bojoku apa golek pabrik liya, Pak? Ora usah, aku ngono kuwi. Oh tenan. Lah nek mau golek pabrik, kok pabrike liyane tak obong. Budal, mangkat to ngono. Sekarang putri daerah Ngawen. Oh, nggih. Mbak Putri. Saking Sri Gading. siap. Nggih. Nggih. Niki kanca-kanca permadani wau lho Pak Igit. Nggih. Badhe nderen ayo. Pripun Pak De? Aduh, Dadak cerita. kanca. Oh kanca nggih, kanca. Main ning Ngawen untuk juara. Oh. Oh iki hadiah lagi dikekno saiki. Iya. Apa? Kanca mendem. MSC napa niku? Oh paguyubanmu nok Jo. Nggih, paguyupane kula nggih ngoten-ngoten niku. MSC. Prongos sak cocote. Apik nok. Mbok kuwi sesuk digawe kaos Jo. Fotomu nggon untu tok ditempleke iki. Pun kula pesenke. Pun. Heeh. Kaos apa? Kaos niku sing khusus merongos MSC niki, merongos sak cocote niki. MSC. Tak kira nek kaos lampu. Sesuk didum nggih Pak De, kaose tak damelke 81 merongos kabeh sesuk niku Pak. Nggih. Ngadeg Nduk Putri. Aja ninggal aku trimo bonceng. Matur suwun Pak De. Barengan bareng-bareng
Men piye? Sinden ayune ngene kok dalane nyusahno wong akeh ngono. Lah kuwi tujune ana bakul ndok mbah dalan. Nggih Pak nika dicor sak Iki mau sing ra sak dalan. Bendoke ora pecah niku kulaan. Mau sing ra ketok lurahmu tok to, Nduk. niku pun wangsul. Oh, pun betul. Wah, ora kerasanan lurahmu iki kumpul-kumpul. Pancen sekarang nek bangun sak bangun mung jagake ADD kuwi ya ora jalan. Nah. Kepala desa kenalane kudu akeh, DPR kabupaten, provinsi nganti tekan pusat. Kuwi pancen yo ngopine kudu tekan ngendi-ngendi. Leres. ADD pos kampling ora ngarah dadi. Apa nek kok dalan bocah wis alah. Lah lambemu. Lorong-lorong niku sakniki kan pun dadi paping to, Pak. Lho. Nggih, nggih. Nggih. Mbak Putri Nggih, Pak. sapa jeneng komplit Nduk? Ria Saputri, Pak. Ria Saputri. Nek sing ngenong kae jenenge sapa? Risa Putra. Risa Putra. Nggih. Oh. Iya, iki sing entuk undian umroh Cakran Ningrat Putri. Nggih. Heeh. Sekalian nggih, Pak Git. Dilalah kok karo bojone. Weh. Weh lah Gusti Allah iki moho adil tenan. Sih. Heeh. Jenenge Julang ora metu malah metu bagus. Wong pancen jenengmu ora tak tulis dadi ora metu. Mungkin ampun nek pun jatahe pun medal ki ambek, Pak. Iya, heeh. Nembang apa niki? Untuk spesial untuk daerahmu Mbak Putri, mau nembang apa Mbak Putri? Lebede nembang manik, Pak. Weh, senengan kula niku. Karya Masun Gondrong Tulungagung. Lelo lalo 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 lelo. Oh iya. Lagu menika kunjuk Bapak Ibu mirsani. Nggih. Weh. Nika teng ajeng kalih bae. Oh kalih bae. Batin wah. Anakku pinter golek duit dhewe. Sih. Nggih. Nggih, wis kersane melu Cakran Ningrat kuwi nek nakal tak sendike niki Bu niki. Anak-anak beres pun bagus karo Putri niki. Sementara bagus dereng nakal. Ampun, Pak. Ojo. Sing nakal tesih Putra. Nggih niku jenengan selenthek mboten napa-napa niku, Pak. Latihan MC cita-citane dadi MC kondang kok. Teng pundi Pak nek latihan niku? Lho, angger ngolor mic ning 1 2 3. Cek low. Ngono kuwi. Pantesan ndek wingi kok mripate gosong separo, Pak. Kayak disodok purel ora bayar. Cek low. Oh. Testis. testing. Merusak nama baik. Iku kok ora tau di nama baik iki. Yo, memanik. Duet kalih Mas Putra napa pripun? Nggih. Monggo nderek mawon. Putra ayo. Putra karo Putri duet. Kulino nyanyi lho kowe kok nyanyi memanik kok ora. Ya diaturi rene. Lah, Ayo nek- Tri. Nek dekne nek nyanyi ternyata lagune dangdut. Oh beda nek kuwi nganggo ilmuku Put. Pripun Pak niku? Lah aku nek dangdut kan ora iso. Lah Pak sakit napa? Aku nggo flash disk tayub. Lancine bos ora serian. Bu Yati angger gumujeng aku seneng ae. Wae angger iso menghibur Bu Yati aku seneng ae. Oh, Bu Yati niku wonge selalu terhibur. Nggih. Sumeh ya. Urung bayar listrik kayak guyu kok. Nggih. Coba memanik Mbak Putri Presiden Made in Sri Gading Ngawen. Dados. Jogetnya wis kaya Mbak Eni, Den.
liput. Matur nuwun Bu Lurah. Wajan ketok kompak-kompak. Bu Lurah ampun medhen mandhap riyin liyane ajeng nusul. Oh liyane ajeng usul.